Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu aku lagi ya, Lur. Lur, tak sepilnya jajan bodohku seakeh ya, Lur. Lur, jajan bodohnya isi akeh. Isi enek. Opo, Lur, jenenge. Kue salju. Terus kue kacang. Terus iki enek astor. Sih terus untir-untir gise terus iki roti roti ini isi utuh lho iki lho kok padha ra doyan lho padahal aku buka iket lebaran siji ya lho lur cah-cah iki ndak doyan lho gumun iki enek ceplisan iki sih. Terus sing kacang kaprine sing tak karek saiti. Terus iki jajane cah cilik. Terus iki enek. Apa jenis stik? Ora dipangan. Iki mang ngopi, Lur. Ora ngopi piye ngono. Karo cangkruk ning kene iki mang. Karo mangan jajan, jajan bodho. Iki, Lur. Piye, Lur, cuacane ning kene apa enggak udan ae? Sewengi-wengi udan, Lur. Wis angin banter, udan. Wis hawane wis mulai adem lur, April, Mei, Juni, Juli, Agustus wis pas adem lur. Iki mangke urung nyabar sarapan tok lur. Sarapane karo ayam diingi. Suasana setelah ditinggal mudik iki sik ngene iki sik berantakan lur. Berantakan sangat. Mangke aku sik nyuci lor. Iki tak sepilnya jajanan yang buri sik akeh lho lho lho. Sik urung dibuka iki. Urung enek masakan lor. Aku mang mek goreng ayam. Tok, sebagai sarapan. Nyambel bawang, rekurek-rekurek ngono tok. Wes. Kisah umbah-umbah. Ya, kesehari aku wis ngene lho. Ora nang liyane umbah-umbah. Karo kae. Kurah-kurah kaya kapal pecah lho. Maklum kurah-kurahane sik ning ngisor lho. Sik rada jembrek yang gone. Nggih. Girah iki karian. Karena aku yang girah tak pancurnya terus banyu dan bersih. Lur, tak didai tangga daruratku iki. Nah, aku lek munggah. Nggih, tangga darurat sing dulur. Nah, tak didai tak menek ya, Lur. Nah. Ini adalah tangga darurate. Naik ke atas. Lah, ya toh. Ini kan jemuran. Pokoknya ini kowe tak mau mening lor, omai. Bu Sudul almarhum, Papa Lauri. Ya. Ini omai Mbak Ten. Pawon Mbak Ten ini gandeng karo pawonku. Rumahku. Halo. Papa. Halo Papa Lauri. Wis wibuk wonge ajake. Pak Ri. Hoi. Ini apa lo Lauri? Kayak Mas Agus kok kene mau ning omahe, Pak. Kayak karek ngekai anu, karek ngekai apa jenenge? Dalan tol Rono Sret ngono ta nggonmu. Anu lho Mbak Sud, jaspal. Lah iya. Tika irana seret nono. Kayak tangga. Lah iya. Wah. Butak banyu ne. Nah, ini cuacanya kok ini lho.
Iki ning kene iki nek tanduran jeruk lur, jeruk keprok iki. Ini wong tapi. Iki jeruke wong. Iki wae akeh lur. Sik ijo-ijo tapi urung tuwa. Kayak nek sing kuning sito. Tapi ki rasane jeruk iki kecut pol. Masalah nggone ning desa iki. Lur. Desa nek yang tipit didelok kok dhuwur titik ngene iki. Parabola kuwi jane sik kena apa ora telur atau dingguwi. Ana lur kono wis peteng neh kaya ngene lho mare iki. Iki nang dhuwur. Kayak towere cepet teko nggonku lur, kae. Lur ndelok kebocoran sing anu lur. Tembelan kok alah mbedak kabeh wong ngene iki ya opo lah anu. Oke, tak tutup itu. Ya di sana ada rumah almarhum Mas Sugo. Sepi lur, ana Mas Agus karo Pak Ri karo Mbak Yuyun. Ya lur. Iki medune ondo. Lek rawak kulino irawani lur. Nek aku nes kulino. Kulino senajan karo dredeg-dredeg. Ya mudah-mudahan lur. Sasi ngarep bulan depan awal kapan iso nggih tangga. Tanggane sik darurat, daruraten nih. Tanggane sik kayu. Kuras lho. Lah lur pawonku sik berantakan ngene iki lho, bar ditinggal mudik urung sempat resik-resik neh, urung tata-tata neh. Aku arep masak apa ya lur kengko. Cek tak deloki ning kulkas kene apa. Oh iya lur, aku dingin tuku anu sidane lur. Iki lho. Enak tongkol tuna sidane. Lur tak balik ning kulkas sik. Masak sik engko. Iki sore. Iki enak pare urang. Kuku pare sih ini kurang dimasak ya kan masih lho engkau ya masak ya sik biar sarapan bodonan sik tinggal ngombe kopi terus nih mimik kopinya lur. Larang ngopi lor, mumet. Wis kulino ora ketang sedina pisan iki panggah ngopi aku lor. Tapi ya tak sudo pisan ora koyo dhisik. Ndang lor sing urung badan rene, urung badan emahku tak tunggu ya. Iki se bulan bulan apa? Sawal. Iki jajane sik oke sik tak cepaki. Di minggu ya sik oke. Dan Bu Nur Yatin sama Pak Sopo lali aku. Bu Nur Yatin ya monggo pinarak nggen kula Mbak Manda nggih semuanya saja semoga diberi kesehatan ya lur, diberi rezeki yang banyak yang barokah. Oh iya wis ya lur ngono ae vlogku kali ini ya, apabila ada kata-kata atau video saya yang kurang berkenan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.